Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadna bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Lau kila li ahli nar, okay. Lanang-lanang, sakti. Bismillahirrahmanirrahim. Lau kila lamuna diucapake li ahli nari krono ahli naraka. Innakum sak temene sira kabeh iku maki suna bakal manggon sapa sira kabeh finnari ing dalem neraka atata kulli khosatin ing dalem wilangane saben-saben kerikil fit dunya ing dalem dunya lafarihu mongko yakti potong bunga sapa sira kabeh sapa sira kabeh walau kilalan lamuna diucapake li ahlil jannah di kronos ahli suwarko innakum sak temene siro kape ikum maki suna manggon bakal manggon sopo siro kape fil jannati ing dalem suwarko atata kulli khosotin ing dalem wilangane saben-saben kerikil lahasinu yakti susah sopo ahli nar ahli jannah lahasinu yakti susah sopo ahlil jannah walakin lan tetapine ju'ila ditateake lahum marang karone opo al-badu salawase rawang riwayatake hu ing hadis sinten at-Tabrani imam Tabrani an ibnu mas'ud saking ibnu mas'ud Lau kila lamuno diucapake lian liah linari marang penduduk neraka innakum satemne sira kabeh ahli nar iku makisuna padha manggon sapa sira kabeh finnari ing dalem neraka adada kuli khasotin Hale ing dalem itungan saben-saben krikil fit dunya ing dalem dunya lafarihu mongko seneng sopo ahli nar walau kila lamuno diucapake li ahli jannati marang penduduk swarga makul kaule innakum satemne sira kabeh iku maki suna manggon sapa sira kabeh ahlul jannah fil jannati ing dalem swarga adada kulli khasatin ing dalem wilangane saben-saben krikil laha laha zinu mongko yekti sedih sapa ahli jannah walakin tetapi nih Suila didateake lahum marang ahlun nar wal al ahlul jannah opo al abadu yo sak lawas lawase rawahu Tabrani an ibni Mas'ud jika penduduk neraka dikabari wong sing nang neraka aja wedi nang neraka iki mek dilu padha ambek umure krikil cilik nang donya
Wong sing nang neraka supeneng umpama dikabari ngono. Neraka iku mek diluk ngono umpamane. Suweneng malah mek diluk ae gak apa-apa dosa, meso gak apa-apa. Korupsi mbujuki wong gak apa-apa dadi dajal, dadi Ya'juj Ma'juj gak apa-apa. Sing penting neraka malah mek diluk ae. Oh, seneng iso ndablek kabeh wong sak donya niki. Sawalike nek wong sing ahli swarga niku dituturi ajana. Di apa ana? Dikandhani. Wong sing nang swarga. Awakmu nang swarga iki mek diluk lho ya, gak suwe lho ya ngono. Sedih wong sing ahli swarga, sedih. Akan tetapi surga dan neraka ini diciptakan untuk kedua penduduknya, baik ahli surga atau ahli neraka, itu selama-lamanya. Nek kula mbek sampean ndablek mlebu neraka abadi, nek kula mbek jenengan apik mlebu swarga abadi. Nek wong waras milih sing pundi, iki padha-padha lawase lho iki. Padha-padha lawase, padha-padha suwene, padha-padha langgenge. Nek wong waras, milih langgeng sing apik apa milih langgeng sing elek? Nek langgeng elek jenenge napa? Neraka. Nek langgeng apik jenenge napa? Swarga. Nek wong waras milih sing ndi? Mesti langgeng sing apik. Dan nek kepengin swarga, ya sing dilakoni sing apik-apik. Wong swarga iku nggone wong apik-apik. Napa enten bi swarga niku anu wong ngantuk enten. Nek pas malaikat iku mang ya lali, nek wong iku ngantukan. Ngaji pas ngantuk napa saged mlebu swarga? Angel. Angel. Pemane ngaji ambek ngelamun wae tanpa gak ketemu. Kok saged tiyang niku ngaji ngelamun mlebu swarga? Iya, lali, mrono mlebu dhewe. Kok nek ngaji aja ngelamun, aja ngantuk. Cek mlebu swarga nggih. Swarga niku kenikmatan, swarga iku keindahan, swarga niku kebahagiaan. Dan surga itu langgeng sak lawas-lawase. Nek kula mbenjengan mlebu swarga langgeng, mlebu neraka ya langgeng. Abadi niku. Swarga ya langgeng, anu ya langgeng, abadi niku.